Lah ora roh kok. Sapa Febri? Wis Febri lho karo liyane pisan. Karo liyane. Gak dhewe bisa. Aku gak mau aku live Mas Febri.
bunder kepleng sumorot mangilak-ilak cahyane nerabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobahing kahanan hanenggih Sang Bagaskara ngregancang mring awang-awang adoh papane nanging daya panase kagilo-gilo kawasa mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter banter hanguntar-untar temah bengawan kedung tuk balumbang sami kasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon sami wuda merga entek godhonge garing blasah ing kisma saben-saben kang gumelar gampang kobar dening swasana gampang kobar dening uruping geni labet garing lan ringkiye ora ngemungake wreksa wisma wana nadyan jiwa manungsa uga gampang kebrongot kobong dening swasana panas baran buteng budine larang sabare gampang muringe kaya gegem mawa saenggon-enggon bisa mubal saben sing golan maletik malatu-latu merga ngendelke kasudirane ngendelke panguasane lan ngendelke kadonyane kautaman lumpuh tepo slira rapuh rasa kamanungsan rubuh dupeh bisa muwus banjur omong sak gelem-gelem guneme manguwuh-uwuh rasa gething den pupuk saya wimbuh nyacat ngino sak pepadane tanpa rasa pekewuh tumindak dursila pakarti candala ora mingkuh nadyan dudu darbeke mangan mung waton butuh sing demen gendak selingkuh mbuh ora weruh akeh wong adu-adu lan gampang didu mula padha tangga nganti ora wanuh sedulur dadi musuh anak karo wong tuwa munjung pisuh negara kesruh akeh rerusuh saben nggon ricuh padha bangsa srawunge lumuh akeh pengarep-arep ning arep aruh-aruh nanging jerone gedhen-gedhenan angkuh rebut panguwasa pupuh pinupuh tandarbe rasa trenyuh gamaning perang dudu mimis mriyem bedhil nanging reka daya kang ampuh tekane lelara kaya teluh kahanan saya gegirisi lamun tan betengi negara bisa rubuh amung jiwaning para satriya ingkang tangguh para prawira kang usaguh dadi tamengi negara ngudhokake urip kanggo nuwak adeg jejeking nusa klawan bangsa tekad kang ora mingkuh tuhu prajurit sejati kang terus rumeksa rahayuning nagari murih tetep lestari widodo lan wutuh dekaning para tamtama kaya mendung kang ngiyupi weh pengayoman lan ngayemi para kawulane kridane para kawula muda lan putra bangsa nyangkul karyaning praja linambaran tulus hangabdi dadi wujud sungkem bektine mring Ibu Pertiwi tandang kridane yen Candra kadya banteng ketaton hey yo hey la hey nek miturutku sing kudune dadi ratu Pringgondani kuwi turun Prabu Tremboko adine Prabu Arimba ya kuwi Raden Brajadenta sing pantes dadi ratu ora bisa lelabuhane Brajadenta ki apa mung menang turun nanging
ora pecus ngurusi negara Pringgondani. Nek aku luwung milih Raden Gatotkaca. Hey. Yo. Hey. Ingkang sinandi pepasan witi kamu aja misah mengampai. Ingkang sinandi pepasan witi kamu aja misah mengampai. Tombak, tombak. Yo. Ingkang sinambi pepasan witi kamu aja bisa mengampai. Ingkang sinambi pepasan witi kamu aja bisa mengampai. Mingkar mingkur dengan koro kahanane tumpang tindih silih mungkin udan pangis banjir karasaning priyangga arep mukten apre dadi ratu balila sang braja denta den panggak sang braja Gusti. Hey!
Begegek ugek sadulita hemel lae ndara kula den ndara Gatotkaca kula sawang saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba sampeyan kadosipun lagi ketaman duh kita sing sampeyan penggalih menapa den kula aturi paring dawuh Semar minangka batur pangembating tutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madhangaken pepeteng ngudari reruwet handika Ndara Gatotkaca den suwawi kula aturi paring dawuh baya wonten perkawis ingkang pundi dene paduka ketingal bingung bilung lungan Ndara Gatotkaca hangut darit yasreriwut ora wedi ora watwawadi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomaladi tanwandi binarati bloko kacuranan kang hamba cuti Wa Semar Badranaya Wa Semar ora bisa ngrasakake panandhang sing tak rasa Wa Semar awit apa awit dawe Ibu Arimbi nganti mahanane jibek bebek rasane atine Gatotkaca Wa Semar Kang Ibu Dewi Arimbi dawuh napa den kok ndadekke sampeyan bingung Wa Semar ora suwe maneh bakal diadani wujuding wisudan ratu mapan ana ing negara Pringgondani mongko Kanjeng Ibu Arimbi paring dawuh sing bakal lenggah dampar keprabon dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani ora ana liya kejaba mung Gatotkaca kamangka Wa Semar kamangka aku ora saguh dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani Gatotkaca rumangsa durung pantes dadi ratu mapan ana ing praja Pringgondani wo Semareka den prayitna semurire eka ambalik Didioni Gandayani sampeyan niku kok aneh to Den hantuk kanugrahan bakal didadekke ratu kok malah sampeyan susah. Wa Semar Gatotkaca ngrumangsani
Aku lagi bocah wingi sore, aku durung mumpuni ing reh ilmu kaprajan. Aku rumangsa durung pantes dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani wa Semar. Sampeyan kudu eling nggih, Den. Sedaya kawula ing Pringgondani niku sampun sarujuk. Para bebrayan agung menika sampun matuk gambuh ing rasa menawi Paduka Ndara Gatotkaca kedah jumeneng ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Kenging napa? Kenging napa kok mboten saguh? Niki sing milih rakyat, niki sing milih para kawula. Senadyan sampeyan ngrumangsani bocah wingi sore ning durung karowan sing liyane nika do pecus mimpin negara Pringgondani. Niki pun wancine panjenengan sing jumangkah, wancine panjenengan sing kumrembyah. Sampeyan arep didadekke ratu kok ora gelem. Sampeyan niku disengkuyung wong pirang-pirang lho, Den. Wa Semar Badranaya. Aku isih ngrumangsani durung weruh kawruh babagan ilmu kaprajan wa Semar. Mangke kalih mlaku nggih, Gus. Halam badhe hane nuntun lampah sampeyan. Yen wis wancine dadi ratu, senadyan to endo kaya ngapa, sampeyan ora iso selak, sampeyan ora iso nolak, Den. Wa Semar apa ora pirsa? Babakan apa? Kok nganti Semar ora ngerti? Pranatan negara Pringgondani kuwi sing duweni hak wewenang nurunake wiji ratu kuwi trah kakung. Ewadene Kanjeng Ibu Arimbi kuwi trah wadon. Ora duweni hak wewenang nyekel kemudining negara Pringgondani wa Semar. Kula pun nek ngerti nek trima babakan niku, Gus. Manut aturan Pringgondani niku sing wenang nurunake ratu niku mung trah jaler. Pancene ibu sampeyan Ibu Arimbi niku mboten duweni hak wewenang nurunake wiji ratu. Ning wonten dedongenganipun ingkang sampeyan Raden Gatotkaca kudu ngerti, kudu weruh, sampeyan kudu pirsa. Dedongengan apa wa Semar? Mula kang ibu sampeyan Ibu Arimbi kok kenceng anggenipun duweni gagasan sampeyan sing didadekke ratu mapan wonten ing Pringgondani niku wonten larah-larahipun, niku wonten dedongenganipun. Kersane sampeyan sing dadi ratu ana Pringgondani iki sejarahe piye? Niku critane wonten. Kenang apa kok kudu Gatotkaca kang dadi simbole satriya tanah Jawa sing kudu dadi ratu. Niku wonten larah-larahe wiwitane nalika kang ibu sampeyan Ibu Arimbi dhaup utawi rabi kaliyan Kang Rama Raden Werkodara. Kareben gamblang, kareben cetha kula tak crita nggih. Kados ngaten critane. Kenging napa sebabe kok ibu sampeyan kenceng anggenipun badhe ndadekke sampeyan ratu mapan wonten ing negara Pringgondani. Kados ngaten dedongenganipun, Gus.
Jatine satrio Hei. Tuh. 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 Rumah wahyut sang yaksendra kura rupa mangsa kadi angin pangsampal kaprapal selo selo kapalasan satu lumah yumangungsi kagiat kakudo sang Joko Joko bumi bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra aku Prabu Arimba ratu saka negara ing Pringgondani ndak rewangi munggah gunung mudhun jurang krana aku goleki adiku Yayi Arimbi kang mentar saka negara Pringgondani. Lah kok manut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara adiku Yayi Arimbi jare kok wis entuk sendang pangruwatan. Arimbi wis dadi sulistya ing warni. Malah jarine kabar sing ndak tampa adiku Yayi Arimbi wis rabi karo Raden Bratasena anake Prabu Pandudewayana. Kamangka bapakku lan bapake si Arimbi ya kuwi Swargi Prabu Tremboko. Biyen bisa tumekaning pati ya awit dipateni utawa disedani karo Prabu Pandu wong tuwane Bratasena. Arimbi, aku kakangmu Arimba ora trima yen to kowe rabi karo tedhak turun mungsuh. Arimbi,
Ore kata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula tumong kodhek wok simbahar Jojo yen ngandika gumalegara kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lu maris wit latalah apa bener kowe Bratasena ya pancene bener iki Kakang Prabu Arimba ya pancen bener Bratasena kowe nungkula Bratasena tak jaluk adikku Arimbi aku ora sarujuk, aku ora mathuk lan ora gathuk yen to adikku Arimbi dadi jatuh kramamu. Wong nyatane Arimbi wis tresna lair kang sarta batin kelawan Bratasena. Wah. Ora melek sing dadi mripatmu kowe Bratasena. Biyen bapakku sing nyedani wong tuamu Pandhu Dewayana. Utang loro saur loro, utang pati disaur pati. Ora kena tedak turune Rama Trembaka Rabi kelawan tedak turune mungsuh ya kuwi tedak turune Prabu Pandhu ya bapakmu kuwi. Mbuh ora bakal tak gagas, ora idep. Nyatane hadimu Arimbi wis tresna lair trusing batin kelawan Bratasena. Ladalah biangsat elek kowe Bratasena. Kowe satriya nanging wegah rekoso. Ibarat tenguk-tenguk mung nemu kethuk. Yen nganti kaya mangkono tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu ora ana guna paedahe kowe madeg dadi satriya. Yen arep boyong putri ayo bedan negarane sirnakno ratune bandanen Arimbine boyongen Bratasena. Butuh ora kenek dieman maju kepara ngarsa legane atimu ngejak pirang dina ladeni. Wah geget siung pengapit bialiaran kowe ganjur pecah ndasmu Arimba.
ya. Woi, wah. Woi, wah. Iya. Loh, wet, wah, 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 tet, pas, wet, wah, wah, wet, wah, wet, wah, loh, wah, wah. Ah! Wait! Ah! What? Ah! Hey! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Wah! Ah! Hey! Hey! Opruk godo ilang nyawamu kowe, Bratasena. Oi! Oh, gadamu didu karo gadaku. Ayo, isih gedhe gadaku. Ya, tak akoni jek gedhe godomu ning atose jek atos godoku. Ayo didu. Ya. Ai! Oh! Tek! Wah! Oh! Loh! Loh! Wait! Loh! Wait! Wait! Ah!
mutiar kowe. Ayo ngateko. Ateko Bratasena. Kakang Sinokarta mrehtar tamtu tantuning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming adi tamtu kena dinulada tiase lir wulan dadari ing kakang Arimbo kakang kowe Arimbi iya kakang kowe wis malih rupa dadi ayu kowe saiki wis malih rupa dadi Sulistya iya lilanana aku dening Raden Bratasena ya kakang piye karepmu aku nyuwun pangestu kowe aja bandha yudha karo Raden Bratasena ya kakang Arimbi ana tetembungan bedah praja mboyong putri bebasane kejaba Bratasena kuwi tedhak turun mungsuh Pringgo ndani kelawan Ngastina nganti tekan saiki kaya satru bebuyutan. Kakang, sing wis ya kakang. Yen jagat iki anane mung wales winales, ora bakal tuwuh sing jenenge katentreman. Manunggala kelawan para Pandhawa ya kakang. Ora sotah. Wis dadi anteping tekadku. Yen kowe sida rabi karo Bratasena luwih becik tak entengke sing dadi patiku Arimbi. Nanging aku kaya ora negakake sedane Kakang Arimbo. Kejaba iku Kakang Mas Bratasena ya ora bakal bisa nandingi apa sing dadi kekuatane Kakang Arimbo yen kuwi wis genah, yen kuwi wis cetha Arimbi. Sawangen kae bojomu nglumpruk tanpa daya ndak sabet nganggo gadaku kuwi mratelake yen bojomu kuwi ora duweni kasekten ingkang linuwih mendah yen dadi bojomu cetha yen ora bisa paring pengayoman karo kowe janjane ngalahke Prabu Arimbo iki gampang janjane ngalahke aku iki genah mateni aku iki gampang nanging Bratasena durung ngerti sing dadi pengapesanku Bratasena ora ngerteni pengapesanku yen to sejatine pengapesane Prabu Arimbo kuwi yen ragaku disabetake utawa dimbrokke ana tunggake wit aren Arimbi. Ucap kacarita nalika samana nglumpruk tanpa daya prasasat linolosan otot bebayune sang panenggak Pandhawa Raden Bratasena nanging dupi mirengaken aturira Prabu Arimbo yen to pengapesane Prabu Arimbo kalamun to den sabetake mapan wonten ing tunggake wit aren
Wauta tanggap Sang Bratasena giya ngetok karo san kang pungkasan Grida Sang Bratasena Ayo ngadeka kowe Bratasena. Ayo ngadeka yen kowe dadi bojone Arimbi, kowe kudu nuduhake wong lanang kang sejati. Nyoh dodo ndi dodo, mboyong putri bedan negarane, boyongen Arimbi Bratasena. Loh. Jiwa mancing Loh. Wah. Yo. Mas angin jiwa manjing Swara artane nganggo kang sayepi pepes mas angin jiwa manjing Kakang Arimbo Om. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara, ora ngira babar pisan kowe wis tumeka pati Kakang Arimbo. Kamangka Arimbi wis ora kurang-kurang suka pemut. Cutelen anggonmu duweni memungsuhan ing antaraning negara Ngastina lan Pinggondani yo Kakang. Wah, Arimbi. Ora susah kok getuni. Ora susah kok getuni patine kakangmu Arimbo. Nyatane kakangmu dijak tentrem ora kena. Kakangmu Arimbo wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Endo marang piwulang utama. Ora sah kok tangisi, ora susah kok getuni. Kae ana buta dampyak mrene sapa kae?
Buta Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Wah kowe sapa sakpatine Kakang Harimba iki ana buta loro sak kembaran sapa kowe inggih Raden mugi kawuningan kula menika kadang anemipun Kakang Harimba lan Kakang Mbok Arimbi sudi amastani nami kula pun Brajadenta ula Brajamusti Raden. Wah, apa kowe bocah loro? Apa kowe buta loro sak kembaran? Arepe mbelani patine kakangmu apa piye? Oh, babar pisan boten Raden, babar pisan boten. Dinten menika malah kula badhe nderekaken panjenenganipun Kakang Mbok Arimbi Kewala Brajadenta. Kados pundi Kakang Mbok? Ngene ya Brajadenta lan kowe Brajamusti adiku bocah bagus. Adiku bocah sigit bocah jentara. Rehne negara Pringgondani saiki kahanane wis komplang. Rehne sak mengko negara Pringgondani kahanane wis ora ana sing dadi ratu. Kowe wae Brajadenta sing jumeneng dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Kowe wae sing bocah lanang nadyan umure luwih tuwa Arimbi nanging aku ngrumangsani wong wadon. Wong wadon kuwi ora duweni hak wewenang panguwasa keprabon Brajadenta. Mboten Kakang Mbok, mboten. Negari Pringgondani dinten menika kula pasrahaken paduka Kakang Mbok Arimbi. Nun inggih Kakang Mbok. Semanten ugi kula pun Brajamusti. Kula lila legawa nderek ngayom wonten ngarsa paduka Kakang Mbok Dewi Arimbi. Brajadenta lan kuwi Brajamusti. Kula wonten dawuh Raden, wonten dawuh Raden Bratasena. Kowe masrahke negara Pringgondani marang sedulurmu Arimbi kuwi ikhlas lahir batin apa mergo kepepet? Lah